Romo Prabu iki dulurmu. Iki dulurmu. Najan wujuding kethek iki tak rengkuh minangka dadi putraning Sut. Kakangmu, iki kakangmu Jaya Anggada. Romo Prabu. Anggada wonten jauh. Ingkang ana wurining Sun iki adimu jenenge Raden Indrajit Yobigonondo. Iki dulurmu nom, isih akeh meneh dulur-dulurmu sing padha sowan oning sak jabaning Purayagung kae isih ana Trikaya, Triweneh, Trinetra, Dewantaka, Dewatumut. Kejaba Triweneh, Trinetra isih ana Tribolot, isih ana Tritusya lan sak panunggalane. Merga panjenenganing Sun Bi nalika samono nganti tekan saiki rabi ku ora mung cukup siji. Bojo ku ora mung cukup 5 ning kepara mas 10, 20. Kabeh patutan. Iki. Matur sembah nuwun. Jit. Wonten dawuh. Saka bombong-bombong penggalipun Rama. Ayo. Gone penjane Rama. Iki ngaku marang Jaya Anggada kakang pinangka dadi putraning Sun dikurmati nganggo kembul bujana Andrawira keparengipun sakabeng jaran ingkang enak-enak lan sakabeng omben-omben ingkang sinumet ngurup kabeh dicawisake Andrawinan bareng-bareng karo Jaya Anggada ngombe bareng ngedhaken dawuh Kanjeng Rama Prabu. Titi brani mangana anung mangana anung pari jodo ongok ngelingono aji ponco sonyo ong Janggoto wonten dawuh Kanjeng Diwaji Rama. Rama Prabu ngono yen ninggali penjane Sun. Inggih. Kanjeng Rama wonten dawuh. Lah ngono bagus. Iki wis dicepakake saking omben-omben ingkang sinumet ngurup ana tuwak maragan, ana ciyu, ana mensen. Ana AO. Ana anggur merah. Ono kontru
lan sak panunggalane. Kula rasa dadak wiki-wiki. Mengko ya wis ngombe omben-ombenan sing sinem ngurup. Banjur mangan sak enak-enake ngen sak bodonge. Brajit wonten dawuh Rama kancani. Kancani kakangmu Jaya Anggada nggone ngrasake omben-omben. Ngestaken dawuh. Kula pikantuk mboten nggih. Rasa. Sampeyan wis wis wong tuwa. Sampeyan wis ora kena. Kok nek nganti wis ora iso. Mungkin kula ndak disalahke. Pun. Sampeyan ten riku cukup nyuling mawon rasa dadak ngombe meneh. Ngestaken dawuh. Wis ayo Jaya Anggada rasa dadak wigih ringo-ringo gagih. Kowe kudu caos pakurmatan marang panjenengan ingsun. Gone ingsun wis miwaha marang Jaya Anggada. Gone tak sudha pinangka dadi putra Mbayun nata ing Alengka Draja. Seseking rananggana magawe gelar. Magawe gelar ira bang-bang. Makendung kendung suguhane miwah unjukan ingkang sinumet murup Raden Jaya Anggada tata gelar ngladosi dhateng pamundhutipun Prabu Dasamuka ugi api-api purun den akan putra nanging jroning batos Jaya Anggada saestu setya bekti kalian Prabu Bathara Rama ketingalipun derek ngunjuk towak waragan nanging netranipun mulat kanan kiring lan jroning batos menggalih menapa ta ingkang saged kangge bukti kangge wangsul sowan ing Prabu Rama Wijaya. Pramila anggenipun nderek ngunjuk alon-alon lan mawi petangan setunggal sloki yen Cinandra Eka Padmasari Eka siji Padma Kembang Sari wis ngarani candrane kaya mambu sekar ingkang wangi. Pramila datang kendhat namung badhe ngunjuk malih sareng kalih sloki dwi maratani jagat dwi loro maratani rata jagat jagating menungso raosing unjukan sampun kraos waraden tigang sloki tri kawula busana tri telu kawula wong cilik busana agem ageman tigang sloki dene ngunjuk bergiga bergigi gebas gebes kaya wong cilik nembe pikantuk gandaran kaya kaya arep umuk nanging sapa kepethuk dijaluki sekawan sloki catur wanara rukem catur papat wanara kethek rukem woh-wohan munduk sekawan sloki sulai wis nganti kaya wanita gerbini kang wancine ngidam kawuryan astane sarawean namung badhe dahar ingkang seger-seger kaya wong ngidam ngancik limang sloki panca sura panggah panca lima surawani panggah tatak tanggon sulai wis ora karu-karuan sewimbuh kekendelane Jaya Anggada mulat kanan kiring sedaya ingkang sami ngombe sampun sami lena ing kabangkit nanira langkung-langkung para gandarwa sampun sami glegeken malah wonten ingkang gledak sumende rancaan wonten malih ingkang melampah sempoyongan nganti pedhot nanging Jaya Anggada malah sewimbuh kekiatanira kocap ingkang kadulu namung agemipun Prabu Dasamuka nggih makutha raja Kencana yakti menika makutha pusaka tilaranipun Prabu Sumali Duk Rumuhun Jaya Anggada dupi mulat Prabu Dasamuka wis lena ing kaprayitnan ya nyandak gendul utawi botoling minuman sigra kakeprokaken ing mestakaning Prabu Dasamuka saringaut agemnya topong Kencana makutha raja aglis gelumajar geger piningan sesiling pasiwakan ageng ayo Jaya Anggada ayo
Nah, ngono kuwi Jayang Godha. Romo Prabu wah ora ngira babar pisan yen maune Jaya Anggota saguh tak wengku tak aku pinangka dadi putraning sun malah tak paringi pakurmatan supaya bojone Ndrawina lan ngombe bareng-bareng ning jebul mung arep golek lenahne pun Romo nganti wani nyandak marang botole utawa sloki ning ngomben-ngomben banjur keproke marang panjenenganing sun. Wah, ageming sun maku toro jo kencono colong karo Jaya Anggota. Iye keparangi puwe anak ngalengko ora tangkap tak sawat. Wah, satu kali iye gengis tak kencawo Romo Prabu. Orang Toto wah rekane ono kedek munggah ono istinggil binatura tak unggahke driajate malah wangi camah marang Prabu Dasamuka endah-endah kowe kekasate cedhis Rama monggo kawulaning sun klebu nayakaning praja nagara Ngalengka kuwi ora ana sing wani gepok singgol kancane Prabu Dasamuka parandene Jaya Anggota malah wani nyidra kagunganing sun agemaning sun Mekutaraja Kencana wah tujune njajet tanggap sasmita man paman raso man Paman Brasno man setan alas menungso jajalanan monggo kula dherekaken sing dawuh sinten sing dawuh sinten inggih lha kula mboten pikantuk nderek Andrawin sampeyan iku wis wong tuwa rasane ngombe mengke nek kakek ngombe malah ginjal sampeyan kena mangke inggih keparengipun sampean pirsa mboten niku. Putu sampean derajat niku pirsa mboten? Inggih, medal. Metu? Inggih. Arep ning ndi kene? Inggih wonten wingking. Wingking-wingking dengkul mlocot. Inggih, keparengipun. Kanan geger kaya mangkene, man. Sampean kudune wong tuwa ya wis tanggap sasmita. Mang nalik pelok neman. Inggih, wonten dawuh. Sampeyan wong tuwa kudune tanggap sasmita aja nganti kalah kali putu sampeyan Indrajit. Kula ajeng kondur kedaton. Lan iki mangke kula badhe munggah kayangan puspa kawedhari kayangan kanya-kanya ireng badhe nyayuh Sekar Diwaretna kangge pengapesaning para kethek-kethek. Ning niki mangke upama Jaya Anggada niku nggawa wajabala kethek pirang-pirang kula pasrah kali putu sampean nggih anak kula pun Indrajit. Iki kemaringipun sampean nata nayakane praja. Pun kebat menang kato ubayane aja nganti bali janji mak, bali janji mak.
bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendam ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan. Puji syukur konjuk lesaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe sak kanca saka paguyuban warga laras iki alhamdulillah dikersake meneh dening para punden lan sak kadang ingkang lenggah ana ing Kalisat Selomirah Ngablak Magelang. Wah, matur sembah nuwun ya, Mah. Mongko iki malah wis jangkep sing kaping telu iki. Kok kaping telu? Nalika samono sing sepisanan ditimbali ya kuwi anak kulanang sapa sing ngasta rebab panjenengane Ki Kiswan Dwi Nawaeka. Nalika semono aku kadawan supaya nyangi awan merga nek manut dawuh sing tak tampa acara neng dusun kene utawa desa kene iki malah sing inti sari neng gon awan merga kuwi kanggo wayangan tolak balak ngono kae. Mula awan lakone mesti dipunduti Rama Tambak mergo ujube ya kuwi nyadran kali. Oh ngono. Lah bengi iki gandeng awane kuwi Rama Tambak terus tak bajutke sisan bajute lakon Rama Tambak apa. Iya. Terus taun sing keloro sing kadawan bengi aku meneh awane sing ngasta adiku lanang utawa anakku Ki Eko Suwanda. Ya. Nah, alhamdulillah bengi iki awak dhewe isih dipercaya meneh. Ya. Awan mau ya sing ngasta siang ya adiku lanang Mbah Wanda. Oh ngono. Terus bengi iki aku kadawan meneh mergo saka kersaning warga sebagian besar karo panjenengane Pak Lurah ngersake awak dhewe meneh ning di kancani karo anakku lanang Ki Gading Pawukir Seno Saputra utawa Ki Gading tinggalane almarhum Ki Seno Nugroho. Mula diaturake matur nuwun. Ya. Mah bareng aku apa kuwi nguningani anakku Gading saiki wah perkembangane saya pesat oh ngono. Mula aku saiki nek upama karo Gading iki utawa nglatih ngono wis rasane dadak ketemu cukup tak tulis neng omah file tak kirimke ora sah dadak ketemu ben disinau dhewe. Nek pancen bocah cerdas mesti iso ngangge nyatane ya ora sah dadak ngulatian ya dadi. Iringan ya semono uga ora sah dadak ngulatian cukup digaweke tulisan neng WA
terus diwaca bareng-bareng nyatane ya dadi. Ya mong iki mau remeng dadi eling-eling ora apa-apa. Ha karang suwe ra pentas ya ra maklum. Ning ya ora ngijeni karang ya nek sasi April mai iki ngendi-ngendi sepi dadi ya wis. Nek ya alhamdulillah siti akeh tetep disyukuri. Pisan meneh matur gunging panuwun wonten sanipun ingkang pinanting pakurmatan Bapak Lurah saperangkate Bapak Dukuh lan sedaya para pangarsa lan sedaya para punden ingkang lenggah ana ing Kalisat Selomirah ngablak Magelang kene dene sik pareng dawuh kalian kula sak rencang ya ajur ujube ujube manut dawuh sing tak tampa ya kuwi nyadrang kali utawa merti banyu. Oh ngono, nek ya kabeh padha wae merti banyu, merti bumi, sedekah bumi, merti dusun, majemukan kuwi kabeh padha wae intisarine padha wae. Kok padha wae ya kabeh ujube ngaturake panuwunan karo panyuwunan. Kok panyuwunan karo panuwunan yo tekse kaya awak dhewe utamane warga sing lenggah ana ing Kalisat Selomirah kene. Sawise pirang-pirang tangkon kepungurung wis diparingi kabagas warasan nikmat mupangat lan wis diparingi rejeki pirang-pirang mbok kuwi rejeki saka hasile tetanen, mbok kuwi rejeki hasile dagang, mbok kuwi hasile saka gaji saka kantor lan sak panunggalane kabeh wajib disyukuri jalaran ngene. Wong kuwi nek diparingi terus ngaturake matur nuwun kuwi rasane ndur cemplong dadi yo dahanan sing miroso dadi sandangan ya sandangan sing pantes diagem ya lan sing baku meneh kuwi kejaba iki ngadani pagelaran wayang kulit ning sing baku wungon bareng-bareng ngucap kasta kunjuk nesaning Gusti ingkang Maha Agung muga-muga taun ingkang lumaku iki kabeh warga tansah pinaringana kabagas warasan rancak gone podo makaryo langsing baku meneh persatuan dan kesatuan kegotong royongan doyo dinayan samat sinamadan tansah kudu dijogo mereh ngerembakaning desa mereh majuning desa satemah Kalisat Selomirah kene tansah binerkan Gusti cinaket ing kanugrahan ya ujube ngono ya ujube ngono kuwi ning mengko nek awak dhewe iki le matur ki gladrah mengko ndak ora prayoga mergo bengi iki pancen keparenge para pangarsa panitia lan para warga iki supaya ngrawuhake kanca-kanca warga laras meneh tur ya sindene pirang-pirang mengko ben iso rata dasar awake dhewe bengi iki ya dikancani dening bintang tamu ya mula perkara ling udarasa mengko sinambi mlaku iso interaksi wawan rembak karo dulur-dulur para bintang tamu lah bintang tamune manut dawuh sing tak tampa bintang tamu pundenku saka Gunung Kidul Mbah Waluya terus kadangku saka tlatah Jawa Tengah kene sapa Mas Mas Mek Mas Memet Mas Memet karo adikku wedok sapa Nyi Tati Lestari Handayani ya ngono wah ya semoga-moga iki mengko lumaku kan racak mengko nek limbukan wis sawetara aku ning tengah-tengah limbukan tak mudun ben dibacutke anakku Gading meneh ya mengko porsine anakku Gading ning nggon sabetan nggon lakon aku mengko ya ning saiki caos panglipur seneng-seneng bareng-bareng ya sindane akeh kancane ya komplit wayang gamelan ya tak gaweke saka Ngayuk Yogyakarta kagungane almarhum Ki Seno Nugroho. Ya, mula ora sandha tak kesuwen mengko sing ditunggu-tunggu karo pamirsa ku ya sing lelagon-lagon karo bintang tamu, ya karo anakku Gading wong nek awak dhewe iki ming apa to? Ibarate ya sing baku kaya aku ya uyung-uyung melu nyengkuyung supaya anakku Gading iso saya ngrembaka nek perlu sing dikekudang taruna mungkuli bapa. Wis ayo panjenengane sapa dhisik? Ayo. Ketoke wis rawuh. Nek wis rawuh ya gek diaturi. Sapa ya sing kakung dhisik? Nek sing kakung piyai loro wis padha munggah, mengko terus piyai putrine mengko terus disusulke ra ngono sendro, Dik. Aku suwe ra ketemu karo Mbah Waluya ki pokoke Mbah Waluya jeduk kudu dikurmati nganggo sandal jepit.
apa serampat kok ora ana hubungane. Ayo sana dipikir ana merek serampat. Ayo Mas, dienggo ngurmati benerane Mbah Wau ya serampat Mas. Yo ayo Mbak Juket. Terus juga terus. Sing arti sawat sanda atau seren sandale sapa kok mambu to kae sing ngiring-ngira gelem seren lho jigo kendange
Dilar ngatasi le meneng ayo. Dendi kuping ora ning. Leren. Sing ngempul. Sing ngempul, sing ngempul. Leren. Megar arep obah aku san. Kesel. Gini pengen nganggut tungkak gue meleran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah tau lagi lo gendere unik lararen. Gini minta ngetewe do gregeli. Ora ngerti wong tuwa mbekane metu nyeng-nyeng iki apa. Luwih luwih bajange luwih. Eh, sugeng dalu Mbah Walu ya. Alhamdulillah iso ketemu meneh nang kene. Nggih, kurang-kurang panggung suwe banget ora ketemu sak panggung karo Mbah Walu. Wah, karang ora tau didhawuhi lagi niki kepenuk anu kepethuk nggih. Iso kepethuk meneh. Nggih. Ngene mrene wong dalane karang ya sepisan iki sowan mriki. Penembe sepindah menika sowan mriki. Asli Bali lagi pisan iki. Ya tegese rak tambah sedulur, tambah rawuh. Amin. Monggo bareng Mbah Walu ya rawuh karo sing mresani kathah sanget karo monggo tertib sedaya, Mbah. Nah, karena wayangan nggih, nggih ngeten iki. Munggah mudhun, munggah mudhun. Heeh. Leren nang Bakul Wedang. Ngopo? Tuku wedang mosok ulem-ulem. Mbah, dari panjenengan mriki ora piyambak nih dikancani karo Mas Omo. Mas Mae, Mas Omo. Mas Lemet, sapa? Menek lantip ya. Ya ben ana sing dienggo kanca guyon-guyon, kanca interaksi iki ya. Rene Mbah Walu ya mau wis nganggo serampat saiki Mas Memet le ajeng minggah panggung arep dihormati apa karo kanca-kanca biasane apa. Eh Mas Memet manunggal menyawiji. Pun rawuh napa dereng? Oh lha iki apa? Oh udu. Dudu nek wis kagum terus sing putri nusul ngono. Sek tekan pertelon. Pertelon ngendi? Lambo. Ora ngono. Lah ya nek upama urung rawuh rene ya ben terus disusul karo adik wedok Mbak Fatin. Rawuh urung, Dik. Oh lha iki ngawur, anu ngawur wong udu kok. Apa sing ngene bahasane? Anu belum datang bahasa Indonesiane. Belum datang. Nek jara-jawane urung teko. Lah nek durung rawuh ya Mbak Fatin dikancani apa supaya ngancani Mbah Walu ya diri nganggo cauk gledak buka kendang. Ayo Mas, cauk gledak. Tatin Lestari Handayani. Blak pun tak. Se. Karang yo suwe ra. Ayo pentas suwe banget iki sepot-sepot dolanku blak pun tak. Jira luma kumyak gayeng regeng. Ayo Mas yo. Sugeng dalu Mbak Tatin. Wah, ketemu meneh karo adik wedok.
Iya, ketemu lagi. Lama tak jumpa. Aku ki saiki iso ketemu karo adik wedok ya ming mergo nek nonton YouTube bar ning Jakarta terus neng kene terus esuk neng Gunung Kidul terus Jawa Barat. Wah, elok tenang pokoknya. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mbok do ora ngono kuwi to, Cah. Kowe alhamdulillah ya. Ya suwe ra ketemu iki kok ya ngecil. Ya nyatane ya suwe ra ketemu tenan. Biasanya aku ketularan Pak Dalang lho, biasanya Pak Dalang iki cok klera-kleru dadi aku. Alhamdulillah. Menika ayo ora apa-apa sing jenenge menungsa kuwi kandangan lali lino. Lali ino salah. Nggih. Luput kilap. Nggih. Biasane ora tau petuk karo kanca-kanca niki kepethuk dadi grogi. Aku ki yo suwe ra tau sowan nang kono terus ra tau pinanggih karo piyayi-piyayi luhur iki dadi ketemu sepisan iki aku njuk arep ngomong piye. Apa ya? Entuk sawer. Apa? Dapat saweran lagune manut saka Mas Soleh. Oh, Soleh. Nggih. Hah? Oh, lagune kuwi. Oh, ora. Oh, jenenge Garangan Soleh. Garangan kok Soleh iki? Ya ora apa, panjenengan ngono kuwi sumeh kok, Nduk. Nggih, menika kok wonten suara anu nggih. Sing timbul yang ada di sana marake piye ngono ya? Ora apa-apa. Mbok menawi oh, apa? Anten sing nyetel HP dipun kecilaken suaranipun. Ora. Oh, layar lebar di sana. Kayak iki cara Jawane geberombo. Jadi layar lebar. Nek cara ngono aku jenenge sorot. Wes sorot. Iki menengan sowan malih wonten Kalisat. Nggih, kula sampun ping 3. Padha aku ya ping 3. Nggih. Kuwi ping pira, Mbah? Ngurung tak pengke lah ge pisan iki kok. Ya alhamdulillah ngono lho, Mbah. Alhamdulillah. Dongake kagem masyarakat mriki merti desa menika, Mbah. Merti desa muga-muga tansah pinaringan kalih sing sami kala sinaketno dening Nugroho jumbu ingkang ginayuh sembada ingkang dening Dyah Rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti kecandhak menika pun muya. Nggih. Kuwi nek merti desa. Saiki ujube kene iki merti apa? Tin. Merti kali. Merti kali. Nggih. Merti kali muga-muga ingin sampun merti kali tansah pinaringan rezeki, tansah pirangi lestari jinangkung dening Gusti satemah lestari gemati karo anak bojo dan istri. Tuh. Kejaba merti kali iki uga nyadran. Nyadran. Angel nek iki. Oh, mau iso. Ya nyadrani ora bengi ora wan tantang dudungono kersane Gusti ngakare loka muga-muga tansah pirangi sandang lan pangan iso kabeh kecukupan. Amin. Kejaba nyadran iki jenengane uga sedekah bumi. Wis do ngerti kabeh. Kok ora ndongake? Ayo kokean ndonga kuwi. Nggih, pokoke mugi-mugi sedaya masyarakat wonten ing mriki tansah binaringan ayam tentrem nggih, Pak Bu. Nggih. Sehat awake, lancar rezekine. Amin. Nggih, benjang saged nanggep wayangan malih. Aku, amin. Aku ki nek ndongake ngono biasane cok kabul ora ketang awakku dhewe ki dengap-dengap ning. Ya, yeah. Yang penting ya ndongake. Nah, iya. Menika sampun ndongaaken Mas Dalang. Nggih. Jeng mbok bile wonten pamundutan lagu menapa pripun? Sing wis-wis ya, Mbak Tatin karo Mbah Waluyo. Nggih. Panjenengan menika wonten pundi papan menawi sampun rawuh wonten ing lokasi menika lajeng kathah piyambak ingkang sami nyeraki mangke kula nyuwun lagu niki, mangke nyuwun foto. Ha iki mau mbok menawa mbok menawa-nawa lingan. Kejaba do nyuwun foto mesine terus ana request-request apa to apa. Wah nggih, aku kula wau medhun saka grobak kula brung ruwu kabeh do ngruyuk aku lanang wedok tak kira njaluk tanda tangan. Heeh. Brung ngidoni apa ya. Masa ya didoni. Tak kira biasane nyuwun foto, nyuwun foto. Nggih, foto ning mungkur mawon wong sing apik gur-gur geger aku nggih aku. Pun jane pamungutan lagu napa disendikani sing kira-kira iso mawon monggo. Karo nunggu Mas Memet. Nggih, Mas Memet niku menika rawuh mboten to nggih. Nggih, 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 Mas Memet. Rawuh nggih. Nembe ngunjuk onjih. Oh nggih, ono ngunjuk. Nggih menika minangkani mamundutan Mas Garangan Soleh iki. Heeh, oh, apa lagune? Nggih. Manut e. Ya nganu Mbak Tati Mbak Malu ya. Nggih. Rehnen kene iki ujupe iki uga merti kali, uga sedekah bumi. Lan iki mau aku ya uga oleh ulingan saka panitia. Kene iki nggone bangun masjid wis mari purna. Nggih. Kang kula ya ujub syukur ngaturake lagon pepeling.
aja saka kuwi senajan nggone bangun masjid kuwi wis paripurna ning danane isih kepara kurang ning kuwi ora nyuda marang apa ingkang dadi semangate ning malah saya semangat saya sengkut mergo siap berarti ini kalau pepiling nggih. Apa pepiling dhisik? Ha iya. Dibawani. Ayo Mbah Walu yo karo Mbak Tatin, mung terus ngundang Mas Memet. Nek wis terus minangkani request-request ngono. Dadi ujube ben kecekel dhisik. Ya nggih. Sing bawa aku pokoke. Manut. Wis nek Memet upama ora teko ganti Mamat deblek kae wae. Nek iki malah tak krungu kok. Ya wis. Ya, kowe pelen dhisik. Kowe wae, kowe sing bawa kowe, okay. Aku sing. Ya, Mbak Tatin ben bawa dhisik. Rukun Islam. Kang 50 niki. Ngadek tok kok. Lah kira arep oleh ngadek ban lungguh. Ayo ben ngadili gentenan, Mbak. Lah kan linggo langsung ngadek. Wong yo nyambut kae bareng-bareng. Aku yo kaget tak kira yo monggo. Ya wis tak lungguh meneh ndak darane arep bawa. Aja padha ditinggalke. Suara wedok nggih wedok rasa seseli lanang dadi kok nek diselanang ndak piye ya selenco no monggo ya ora apa-apa jenenge anone lanang iki ya karo wedok anone wedok ya karo lanang kuwi ben dadi ngono kuwi nek iki bawa iki mligi wedok ya wedok sing dirungokno kepenak ning ibarate wong omah-omah iki mbak-mbatan daya dinayan ya to Mbak Tatin wah nganti amre apike ya digathokke no lanang lo wedok ya cara jaman biyen mbak-mbatan nganti kaya kasti iki ya wis ora bawa wae kok ya angel men to ya mbak angel ya didone kecu dipiake diapake heh diapake iki dipaksa gak ayo bawa terus Kang ngko loro salat dene kang ka telu ngapa kok kelametan kaya arep nyuara ya Bapak. Kaya arep nyau-nyau to. Aku pancen gawe tratapan ketek karo arep nyuara moko jane aku yo mengkilat-kilit ngene iki. Kok ndak sih. Ro. Ayo. Ro. Aku ya ngubawae langsung serak embuh aku. Padune arep ketoke suarane ketoke kaya larang banget. Boten kan niku nek kon bawa niku langsung set. Spirat ta mau? Nanu nanu. Lho, nanu. Nah, kene iso. Kene iso. Nang. Kuwi padune jual mahal kuwi asline. Ora tenan. Wah, anggo kuwi bawa yo langsung seneng. Ora, Mbak. Sampean ngono kuwi omong grok ning bareng omong kok iso cetha. Lah mbok aku yo ya ra ngono kok grok iki masalahe apa? Aku iki kambon bawa ono langsung grok wis percaya monggo ora monggo. Nek kambon liyane? Ora. Kambon apa? Yo, padane kambon kopi, ngono lho. Wis batinmu ro lahirmu ra padha. Apa yo ora? Ro,
dadak didedek sih ya. Ramadan nindak keposo papat ya kap ping limo ping limo piye kuat ra ibadah haji terus gongke lain. Rukun Islam sampurna. Gong Mas. Sampun menika bawanipun. Ya, bajutke lelagon pepeling. Monggo kanca-kanca. Pasar sing kuwasa
Dereng. Belum. Loh, masa durung? Belum. Kemungkinan enggak datang po, datang atau enggak saya kurang tahu ya. Ya, datangnya karo nunggu info. Nggih, yeah. Menika wonten Pak Mondutan. Ah, apa? Dari panitia minta lagu Selendang Biru. Capeng Gunung Lewong kanggo konco-konco kaliber nggih kaliber lan ibu-ibu masak. Oh nggih menika sampun nyawer 50.000. Nggih. Nggih. Nek saka ibu-ibu gandengku sing tukang masak sing nyawisake dinggo aku sak konco awak dhewe ya kudu diutamakan. Jee, monggo mereka tinggal selendang biru ingkang dangdut napa selendang biru Jawa sak menika selendang biru wonten werni kalih. Oh ngono. Sing dangdut. Dangdut ya berarti mangke menika Caping Gunung rumiyin, Jee. Dasare bapak lu yo nang kene iki mbok menawa sing diarep-arep nek Caping Gunung iki terus le marikan karo le ju. Lah, ju. Lah, ju. Sing dikangen nang kene kuwi pokoke bapak lu yo. Nggih. Nah iya. Kok kena ora semangat ngopo to, Mbah? Wah, aku wis semangat nek ora ketok lho semangatku kan. Masa ora ketok lho. Mau semangat iki ora ketok gitu. Sing penting kan atine semangat. Ning kok nek semuni gelem nyuwara karo nembang jula-juli, wah, semangate ketok banget. Metu ya. Suaraku sengak. Metu kabeh petake pokoke. Nggih, nek Caping Gunung dipun bawani? Ha iya, tur dijenglengke. Aduh aku terungu kaya dadi kaya pilih. Apa ya? Kaya lho. Rawapong. Iya. Saban bengi. Nek kowe. Lah apa? Aku ya ora mesti. Lanjutnya kan saban apa? Telung sasi pisane ra mesti. Leng apa? Ale leren tau cetha wayangan terus dereke mbok limbok kuwi. Leleren berarti malah payu terus ya? Ya kadang-kadang. Nyaman sing supaya ini pas gitu ye. Lagu pentralitan suwe ora pas. Nanti pas nawis kesuwe ora pas. Ngopo kono itu ni. Yen mati. Apa karena? Kene iki lho penak. Kendangan iki kene iki. Balik mau ya? Penak. Oh penak tu. Oh penak banget tiba juga tiba. Penak tenan ni ke juga tiba. Oh. Oh iya. Sor. Jenenge sapa? Weh, tuwa ki malah gur kari kena godolanan ngene iki. Maksude piye? Lah iku tak godolanan. Jenengan ki tak bilani wong tuwa ki aja godolanan. Men aku seneng godolanan kok mangan ora. Lho ning kuwi jenenge iso menyesuaikan Mbak Tati. Lah pripun? Kendange ngejak suanta nyatane Mbak Waluyo ya gelem anta. Kendange sesek nyatane ya gelem sesek. Lah bareng sesek golek oksigen ngono lho aku kok mana. Patah. Ayo. Orang. Oh tak jelas patah. Kambing. Ras berona lengan dan tenanan lih. Wahai.
cakil ngono ya. Gundah. Cocondolo. Iki sithik ning sengak iki. Lah piye? Monggo wis kaya cakil. Ayo le joget. Marang ngono kaya jogete cak. Lah kaya opo nek kaya cakil? Ayo le joget kaya cakil aja muni wis kaya cakil. Kaya ngene kok cakil parah. Lah mosok kendhangane kaya ngono arep joget kaya Janaka ya ora wangun. Kaya ora ya jurang gerawah apa. Ah malah saya parang. Sapitan Kose urung rampung. Aku selar nang sapitan. Pacitan kok sapitan. Eh? Pacitan. Pacitan kudu sapitan. Sapitan iki apa jal? Ya ora urung ya ana nek mabar mangan. Lah ya saya tuwa kok ya. Ning cakepane pacitan. Oh iya. Wah, elingan pacitan. Ngapa? Yo aku mau nang angkringan mampir ngono. Terus? Tumbas wedange yo. Heeh. Lah kok sing dodol iki ketok wong Jakarta. Hargane piye? Yo bahasa Indonesia. Oh, bahasa Indonesia. Eh, manis enggak, Pak? Hah, enggak perlu manis, yang penting setia. Yo ngene. Oh, ngono Pak. Kok pinter ya, Pak? Lah latihan. Ayo. Berarti nek karo ibu ning omah yo ngono kuwi. Oh, ora. Aku ki nek karo bojoku wis ora omong-omongan. Orang ngomong-ngomong mergane. Cepak iso kok yogur lop. Cepak iwe tang yogur gugut terus rasa omong-omongan. Turu ya bok. Pengen tangi ya gregah. Pengen rap ya sedih-sedih. Ora omongan aku. Lu kaya plencing teko ya ono adus ya ucul ya bedreng wis langsung. Wis ora tau omongan. Nek pengen liyane. Ya ngono ya omongan ora dadi. Ayo karo wis. Ya pasti. Mulai sembrono nah iki. Arep nganggo dolanan wong tuwa ya. Jare seneng nggo dolanan. Lah nek ra yo ora sing ngendang sing nganggo dolanan. Lah karepe sapa sing nganggo dolanan aku? Ya putuku ke. Hah? Putune ngapa?